terus petugas hukumnya kaya asu, polisi, terus jaksa, hakim, kaya asu kabeh. Diralat ora kabeh. Ono sing pejabat isi bersih dan berwibawa. 100. Ya. Sipate asu piye? Sipate asu kuwi jajal deloken. Asu kae nek mlaku di tengah dalan opoan ono. Ndase kuwi lempeng ora, ndase mesti mengong ini. Nah. Ngerti apa ora? Dadi petugas hukum kuwi ora tuwajuh. Ora tumanina anggone njejekake hukum, ning malah sing rusak hukum di negara kita justru orang-orang yang ahli dalam bidang hukum. Jajal. Apa jajal pingji dadekno hakim, apa kelakon ngrusak? Apa pingji tau dadi hakim? Hakim garis. Hakim garis. Ya. Ning ora kabeh ya, Rek. Lah iya, lah sipate ngasu. Kuwi nek ana tai mesti mandek diingus-ingus. Iya. Lah sipate ngasu meneh nek arep nguyuh mesti nah ngene iki sikile dijunjung siji. Apa ana to? Ketua Biro Pembinaan Spiritual sebuah partai. Lah kok manglik dadi bintang film porno? Lah ngene iki di handphone e. Jan aku yo alhamdulillah. Ora sadata tuku video porno. Goleki video porno Indonesia kangelan kok jebulane Maria Eva. Wah, jan. Wah, susune kro. Terus kaya pejabatnya saiki dipecat. Mergane isin apa mergane kleru? Ora, sing tersinggung ketua partene. Nah ngopo? Apa mergane DWI mencemarkan partai? Ora. Mergane apa? Tersinggung Yusuf Kala. Lah ngopo? Lah wonge gedhe kok peline cilik. Lah. Ajar. Masya Allah. Apa ora ana basa liyane saliyane kuwi, Reng? Ora ana. Tenan. Kuwi. Nah, lek barake wong wedok kuwi bahasa Arab. Apa? Torik ya truku turukun. Nah. Oh iya ya. Tegese pira-pira dalan, ya dalan uyuh, ya dalan bocah. Oh iya ya ya. Aku coblok kok, ora tak tede ngaling-aling. Pengalaman membuktikan. Program keluarga berencana gagal karena bidanya tidak mau terang-terangan. Apa? Zaman kondom, tak ceritani. Ono bidan jenenge Romiati. Urak mantan bojomu. Nah dheweke iki ono ono wong lanang. Jenenge Gondo, gaweane tukang gambang. Kayak wis sepuh musuh pasang kondom. Dekne iki tau lho, Truk. Piye? Dekne ra cilik to. Kondome kegeden. Lah terus musuh nggarap bojone ngene iki sabare kaya ngono ki rak mrekecet to. Mrekecet ki apa? Cilik. Iya. Musuh dibedol kondome kering. Akhire ayo njaluk tolong sing ngendang kon jogotke. Kowe ki asu tenanane jan. Aja saru-saru. Ngene, Gong. Sing jenenge wayang kuwi pegelaran baik dan buruk. Ngerti? Kayak mau menggelarkan Arjuna Sasrabahu menggelarkan Dasamuka. Dalang itu menggelarkan elek karo becik. Iya. Ibarate semut senengane gula. Talur senengane telek. Nah, tatkalane dalang nyuguhke telek sing dadi semut cangkeme menengo rasa gamblek. Kembali ke tempat. Makasih. Bacut kereng. Alam-alaman. Ya. Si mau sing mau. Mau suara jatah bacut kereng. Kok saru? Aku saiki wis menep indriyo. Ora kena ngomong saru. Wis tak plester aku. Abah Sarip ki mbiyen tau. Heeh. Yen ono kiai pidato mesti ngawasi pritan. Aku matur, Bah.
Kiai Mansur Hidayat niko mesake wong lagi pidato kok disemprit. Bedake antarane kiai karo polisi. Sinten? Nggih, kula mohon pengin kok. Bojone nom terus. Mau lagi adus tak inggeng kok. Adus bareng iki keceblak keceblok keceblak keceblak. Oh, oh, yes. Ora, ya ora jebulane ya. Saiki petugas hukume iki mau. Lah sipate asu kuwi senajan nang omah ana panganan daging, nang dalan ana balung mesti digaglak. Oh iya. Sipate asu meneh sapa sing menehi luwi akeh kuwi mesti sing dibelani. Iya. Mulane hukum maut di negara kita mergane apa? Supremasi hukum ora bakal bisa cecek tatkalane manungsa isih gelem milik marang barang kang melok kesusu keselak muluk. Iya ya reng ya. Ora mung polisi. Yen polisi tak belani sebab Mas Sutanto Kapolri kita pernah mengatakan polisi sekarang harus bisa mereformasi diri. Tangkap anggota saya kalau ada yang menyeleweng dari tugas-tugas pokok kepolisian. Oh ngono. Heeh, mulane Abas Arif kuwi nek ngaso-asoni polisi sing elek iki jan was. Rungoke nganti mak semrepet. Amangka polisi kuwi wis tak kandhake nang ndi-ndi sing paling jujur ming loro. Apa? Patung polisi karo polisi tidur. Iya ya. Lah nek nganti lah jajal wong main jebulane mburine sing gembongi polisi. Wong main maling lawet jebulane setore nyang polisi tak blakake wae iki. Ning ora kabeh polisi sing bagus juga masih banyak. Lah dari pejabat yang bersih dan berwibawa inilah kita berharap negara kita akan bisa didandani. Ngono ya. Impossible. Ora mungkin reng. Apa negarane dhewe? Iki rambute iki lho. Kowe sing kurang mundur, mundur ngono. Wis akeh blokinge kok piye? Kendange aji momyor kowe mung. Ki rambut endi to? Ki rambute mbokku. Iya. Ben mengandung hikmah. Ya. Lah, kuwi terus bacutane piye, Reng? Nah, bacutane kalau polisi umpamane contoh ya. Ada sebuah kejahatan narkoba misalnya. Mas gendere mandek sik, Mas. Utut-utut sik. Narkoba dicekel polisi, cek. Nah. Diproses berkas acara pidana BAP dilemparkan ke kejaksaan. Iya. Si terpidana kuwi main uang dengan jaksa dan hakim. Sementara di polisi sudah bekerja keras, jaksa dan hakim tiba-tiba memvonis bebas tanpa syarat. Jajal. Tapi sampai saat ini tidak ada yang berani mereformasi atau mendemo kantor kejaksaan. Yen aku wis tahu. Kapan? Koran wis sebutaken. Yo hati yo. Kajari saya demo tak tangkang gelut ka Kota Tegal. Headline halaman depan Suara Merdeka. Oh ngono. Wah tak demo entek-entekan diusir. Lah ngopo? Kalau terjadi revolusi sosial, kalau rakyat wis mulai gemes, rakyat wis mulai ora sabar, pejabat kalau rakyat ki akeh rakyate bajingan. Asu tenanane rek. Aku ki luwung misuh awake dhewe dadi ngantemi awake dhewe. Iya. Iki pejabat sing elek lho. Iya. Sing becik ya ora tau hujat. Apa meneh pejabat-pejabat sing gelem nanggap wayang. Apa meneh milih dalang entus. Nek pejabat sing gelem nanggap dalang entus berarti pejabat sing kepengin matine husnul khotimah. Oh ngono. Saiki jan komoditas non migas kuwi akeh banget kesalahane wong liya, kesalahane partai liya diler karto partai sijine. Heeh. Ana Megawati diganti Megakarti barang. Iya.